Halo bosku, posisi lagi di hutan keliling-keliling. Kita berkeliling bosku. Wah, aku jalannya rumput begini nak. Wah nih, padang-padangnya. Bolang bosku, bolang. Wih, mengerikan. Blusukan turut alas bosku. Antara njeret manuk acer. Sangne extra jos. Sobo alas. Pasang pikatek ini. Wah, menengai mana? Jebakannya. Sing iso njeret manuk tulung bagi solusine piye carane. Manuk sing nggo mikat malah meneng pelo ora gelem muni bosku, bosku. Nanti kecul lek gendani. Muni ngono lho, Bah. Setengah hari ora nembus bosku, bosku. Jebakane jan kae jebakane belas ra diambus. Sing nggo mikat pelo ora gelem muni. Muni ngono lho, geng, geng. Ben moro, geng.
tusukan kaya ngene entuke zong. Sekian dulu bosku, acarane zong ora oleh keju lek ngenteni sore wetenge wis luwe. Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.